Yo, iki diteruske nganggo tutup pelok, Mas. Yo. Aku nyuwun panjenengane Mbah Diwa munggah ning pentas. Mumpung ana wektu kang mirunggan iki ben ngudari kupat luar. Minangka pratandha nadar rikala semana sing wis dikumandhangake dening almarhum Mas Marsum dina iki diwudari turta kanthi niat sing suci para bapak ibu ingkang sampun kepareng rawuh monggo sareng-sareng ndedonga menapa ingkang dados amal kesaenanipun almarhum Mas Marsum saged tinampi wonten ngarsaning Gusti Allah taala turta kapapakaken papan ingkang langgeng. Nah. Iya, nampa kabahagianing jiwa ya merga saka ngancik ana alam ing kelanggengan. Monggo Mbah Diwa minggah pentas ya Mas, meteraman pelok dados. Oeo. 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 Ao a. Eo e. Eo e. Oh. Wilujeng dalu Mbah Diwa. Nggih. Wilujeng. Kupate luar pundi, Mas? Niki. Kula saki. Loh, kok disaki kok kaya rokok. Nggih, mbok ketehe ten piring ngoten ben sik. Nah nggih, ngoten sekecane niku ngoten ben disekseni. Leser napa ngene. Lah iya. Kaya ngesaki kodho. Kula wong kupat. Kaya ngesaki kodhok. Disaki. Allah. Sing disawak ya sinden Mbah Diwa ya. Lah, tuwek enom ra padha to, Pak? Oh iya. Tuwek kan mek ragane. Lek enom, Pak, tangga enom. Pikirane. Lek nang wong ayu nggih bangga. Ketara. Nek tembenggayan mboten ketara blas. Oh nggih. Mbah Diwa. Dalem. Njenengan madhep mriku, ampun madhep mriku. Nah. Bah. Nggih, pripun sing panjenengan dawuhne magepokan kalih niat kajat ing dalu menika. Ngene. Nun sewu nggih, Bu Cangik. Nggih. Bu Aranggana nggih, bapak-bapak nyoga sedaya. Kula badhe nglaresaken menawa mantu kula ingkang riyin no kan gadah yoga kalih. Namine Ajis Ibrahim niku diselamne. Kari-kari kula tangreti. Lho, ndak Ti. Rejane to, Jin? Mboten, Mbah, nggih mawon. Ikan golek di dalang. Dalange sapa? Lho nggih ngoten. Manut Mbah Dewa, nggih ngoten. Lha nggih manut kula niki mboten. Iya. Kula bener nggih. Niki Pak Lurah Eko niki. Ya niki kan bener ta nggih kula sing anu. Mbah, salaman. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Lajeng bapak niku ninggal. Diterusne kalih mantu kula sakniki namine Ulum ngoten mawon kula kasane mboten apal kula. Lek wong tuwek niku nggih namung ngoten mboten apal. Tekan Ulum ngoten mawon. Lajeng niki diluari dinten mangke. Nggih Pak nggih. Kula aturi seni. Mugi-mugi diluari dinten mangke wong mantu kula ingkang sampun wangsul dateng anu pangaosane Gusti. Mugi-mugi pinaringan wilujeng nggih. Wilujeng lampahe jembar kubure badhe ngodalane diaku mate rasul imanipun kepanjenengan iman kang suci. Amin. Allahumma amin nggih. Monggo Mbah di dudut nggih. Saterusipun ingkang taksih wonten ngalam donya nggih sedaya keluarga mugi-mugi tansah pinaringan kesugihan wiwit menika saterusipun Pak nggih. Allahumma amin. Nah nggih. Matur suwun nggih. Niki badhe diluari menika dipun
didongaki. Wah niki Mbah Diwo njaluk didongani. Nggih, nggih. Nuwun sewu nggih para bapak, para ibu sedaya kemawon. Niki mangke nurut adat mawon asalipun ngamini sepisan mawon nggih. Ngoten nggih. Kalih kula Mbah. Kalih Mbah Dalang. Teng dhuwur piring mawon, teng dhuwur piringnya di asta. Nah. Mengke anu bucange lekne pun walhamdulillahirabbil alamin pun ngoten mawon. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Lho Mbah. Jenengan narik niki, kula narik niki. Nggih, di anu ngoten. Niki kali-kali ngoten. Lek ngeten lho. Nah, iki wara-waran wong padha ndak isone wara-waran. Janji didudut mengke udan. Nggih, engko Mbah, pun Mas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa salim walhamdulillahi rabbil alamin. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, niki piringe wis mugi-mugi kanthi dipun luari kali soing sambikala saklajengipun boten wonten alangan setunggal menapa. Lho, Kang Marli sik to Kang urung nembang kok. Urung kok. Jenengan nembang no. Niki anu Pak nggih. Nggih. Bu, bicange. Kula ajeng nyuwun gending damel tambane anu sakit. Nggih. Sakit lambung ajenge mantun ngoten lho. Nggih, nggih. Lek guyu pun merem tinggal mlayu kancane kok ora. Niki cocok kalih omong kula wau. Pripun? Tuweke mek ragane lek Ngen-ngene. Ngen-ngene. Nggih, nggih. Mulakno niki nyak tembange kula nggih njaluk ngoten. Napa? Banyumasan. Napa niku? Banyumasan. Banyumasan napa niku? Randa nunut. Waduh. Randa temenan. Randa nunut. Wah. Nggih. Randa nunut nggih, Pak. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih tak aturaken ronda nunut. Oh sakniki to? Nggih, terus no. Oh nggih. Mengke mboten diaturne. Oh lho terus. Terus Bu Sutar? Bu Sutar nggih, Bu Sutar cocok. Nah. Kula cocok, paling cocok nika. Iya, paling cocok nika. Nggih, Gus Pundi, kula niki mandhap Gus Pundi. Lho, empun. Lah bapake cocok-cocokan ngeten Mas. Panjenengan mandhap teng niku mawon Mas Marli. Nggih tak aturi minggah pisan mawon. Ya kono melu wiraswara penak to, Nggo. Oleh bayaran. Randane nunut. Nah. Sak pira, Pak? Nadane, Pak. Randane. Ya ngono. Randane nunut. Tuwake njaluk randa nunut. Iya. Ora nginang ora ngemot. Ora nginang ora ngemut. Ya. Cocok. Layak tenge loro langsung mari. Mari. Arepe lek Sutar aja. Randa nunut mesti mari. Lambene di rumah samon bocah-bocah kuwek nyong jagung kebayane diomeri meneng bae suwe-suwe nggo mantune wis to ben marem kok. Mbak Katijan ngene, Pak. Mbak Katijan ngene kula niku. Oh iya. Kira-kira Mbak Katijan batine yo kuwi kok kaya fotokopiku ya. Ayo niku kanca kula ket anu nama. Oh nggih. Enggak terus nggih. Bakul bakso mbiyen. Bakul ronde yo. Ronde. Ronde. Nah. Oh, jotos. Ora nunut
kendang Kenomen sih an. Kenomen. Ora nunut tukang kendang. Sing dipilih ya kok Mak Dek Katijan kira ki nggo. Iya. Wangune lho. Sing dipilih tukang bonang. Wah, cilaka. Nunut tasing tukang benang. Tenan. Mak Dek Katijan tenan iki dipilih tuwek-tuwek lah diomong. Jawane ben penak apus-apusane lek. Ya diapusi penak wis tuwek mari. Nunut Tasing tukang bonang pindang pitik bumbune amung satitik aja ngumbar lawan cilik akeh pucung pati Bae mboten nyuwun sindan sing nom. Panggah. Enak sing tuwek kula demen. Tuwek sapu korek. Tenane. Nomi biasane beh repot. Ora iso lunga piye lho terus ditinggal lunga mbok kono parane. Ayo nduk Sutar. Enggak. Sampe nek dinduk jane. Wah. Ya mbok mbah ngene. Iya, lek ora. Randane nono. Panggah ndak cocok kan tukang bonang. Milih neh sik kurang cocok. Lencian ya, Mbak. Ora nunut tukang bonang. Ya, lenjeh iki. Kendang emoh bonang emoh sapa? Ora nunut Tukang bonang. Dendele sing sugih dhuwit dalang. Sak penake lho kok. Nut tasing dadi Lah, tenan. Tak bedhes bener, karepe duwe akeh. Beda karo Mbah Katijan. lek arep Katijan mek tinggali biliat e, Mas. Ya, lek dalang kan jurakane karepe. Lugu ngono, Mbah. Nunut tasing dadi dalang. Yang rino-rino sekapi mari unusar sarkes besan wader delok bundar mambo sagar noni satarose
moblong moblong dhewe sing cunong Dewe rancan nunut banyu masak. Wah, matur sembah nuwun Mbah Diwa, muga-muga kula nggih matur suwun bucange nggih. nggih sami-sami panyuwunan panjenengan lantaran disekseni para kang padha rawuh dikabulake kinabulake dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Diwa. Monggo kula aturi jumeneng ingkang sekeca gitu. Kula matur sembah nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Nggih. Nggih, matur suwun. Nggih, monggo-monggo nderekaken. Oh ya. Ingat. Wah. Nggih, Mbah Diwa. Oh, wis. Mbah Diwa marme ndak umum. Ndelok sepuhno ya engkrese sik ndak umum. Nggih. Mas Marli. Nggih, kula aturi minggah, Mas. Kula nyuwun saking panjenengan nggih niki saking kanca-kanca ingkang sami rawuh turta ingkang kagungan kersa sedereke panjenengan niki ngersake dandang gula rukun Islam. Kok sik nuluk nah. Wangune kirang ta sik. Nggih, Pake pancen remen guyon nggih Mas Arli. Nggih. Nggih. Pun dandang gulane napa? Ya, panjenengan pancen ahli qori gitu. Iki niku ahli maca Quran ning nek nembang pancen ya wis kaya-kaya sak dhuwure kanca-kanca. Kula percaya. Mergo ngalem. Lho, mboten ngalem. Mergo sing dipercaya Pak Kampret iki lek ndak wong andalan mboten. Jenengan kalih Kang Gondong iki wis. Tapi payune nggih namung Kang Kampret. Jenengan mboten nate blas. Wong jenengan ya sibuk. Muga Mas, ya diaturaken. Nggih. Mengke dipun lajengaken waranggana nggih anu pepeling ngoten. Oh nggih. Pepeling pun kula namung bo mawon. Bo. Mungkin lek lali dus pundi? Pun to mboten mboten. Nggih. Nggih jenengan anu busutan nggih. Nggih. Rukun Islam kang lima puniki Gorae nganti katindakno mring para sasama suarane ampuh banget ya, Mbok. Iya. Aja nganti ditinggalke rukun limapu niku syahadati kang angka siji Suarane Kang Marli iki marakne adem ning rasa.
kang angka loro solat dene kang telu gele bareng kok kaya iso Ramadan nindakno poso kapat zakat kang limo ngibadah haji rukun Islam sam purno. Wah, matur sembah nuwun Kang Marli. Nggih, Mugi-mugi tetembangan menika saya ngantepaken ibadah awake dhewe ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh nggih, amin. Niki diteruske pepeling ibu-ibu nggih. Nggih. Oh nggih, matur Sampun sembah tak nuwun. mandhap mawon nggih. Sami-sami matur suwun Pak Marli. Wah, jan. Terima kasih matur sembah nuwun. Niki mau pundhutane wis diaturake, ya muga-muga dadi srana anteping tekad anggone nindakake ibadah ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki ana pamundhut nduk mugi katur dumateng Ki Dalang Eka Kanda Prisdianto nggih. Kula nyuwun gending donga pamuji. Iki kira-kira ya puji langgeng kae Mas. Ya. Donga pamuji gending menika kula kentunaken dumateng ingkang kagungan dalem sageta ayem tentrem. Ya amin. Allahumma amin. Saking kula sesepuh Desa Nduwet. Iya. Wah, Mbah Sukram ngersake puji langgeng diaturake babar pisan Mas. Ya iki pundhutane piyai sepuh. Monggo bar iki ngaturi Mas Klitik karo Mas Kluthuk. Ya. Puji langgeng ben dibuka celuk karo ibu-ibu Waranggana. Ya. Puji langgeng ya sesama niki Mbah Sukram muga-muga dadi sarana katentremen kelanggenganing keluarga. La ilallah Muhammadur Rasulullah. Royo tak sanggup kamanten oe o a o jangan penelo limping kuwi nyolo penelo kanggo masuk tototiro oe
Matur sembah nuwun Mbah Sukram menika kala sampun kula aturaken mugi-mugi pangestu panjenengan sageta andayanana kawontenan kula sak rumbungan kula nyuwun pangestu saking keluarga besar Laden Nduk ya ngersake jambu alas oplosan karo mendem kangen ngono keluarga besar Laden iki saka Baladewi ya Kang Purnomo Jaya ngersake nagih janji asulule. Lagu ini buat Mbak Dewi Warung, salamnya adem ayem. Mas Eko Wahyudi iki ya teko meneh, Nduk. Iya, iki ning pucuking gunung pinggir segara. Iki panggah ngetutke iki. Ha iya. Mergo saka le seneng karo budaya, ngersake layang kangen karo bukan tak mampu. Ngono. Bukan ku tak mampu. Bukan ku tak mampu. Tembange. Yo, sadurunge ngaturake tetembangan, Mas Klitik Kluthuk ben munggah pentas nganggo srampat, Mas. Srampat. Monggo dadoske. Mas Klitik. Siap, Bos. Suasana bergembira pada malam hari ini. Inggih, bergembira saestu. Sowan ning daleme Mas Ulum. Nggih, Mbak Narti. Nggih. Mbah Diwo. Ngono. Wah, tenan jan bahagia tenan nyatane. Mbah Dewa mon nggih melu bahagia. Lumayan yo panjenengan iki yo termasuk bapake kok. Wonten weling kula, Mbah. Bar salaman karo sinden pun disuwi lho. Padha karo rabi neh, Mbak. Oh, rumangsaku kok dagelan ora. Wah, wong ya piyayi sepuh semangate ning gone kok ya roh bocah ayu-ayu ngono lho. Lho mau didhawuhke, no. Tuwa iki lek raga ning tumrap kekarepan jane ya sing makantar-kantar. Nggih, nggih. Awake dhewe urung tau dadi sak monten kok. Pancen ngoten kok, saestu. Matur sembah nuwun ingkang kathah. Penyanipun Bapak Kulum. Wah, Bapak Ulum. Ulum. Ya, Mas Ulum. Asmane kaya jenenge pondok. Piye? Lah Kulum. Ning muga-muga asma penyanipun Bapak Kulum pikantuk berkah. Ulum. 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 Nah, wijan. Ulum. Ku asmane sing lengkap sapa kuwi pokoke ngaturi ya Mas Ulum ngono ae. Oh ngoten nggih. Kuwi nama pendek kuwi. Iya.
Nama panjangnya Ulum Pametu ya. Kaya wong tani. Wulu. Ye senasa kados pundi kahananipun sesule saking nyanipun ingkang ngamengku gati kunjuk dumateng sedaya para rawuh para tamu kang dhat kinurmatan lan ugi sedaya pamirsa nyuwun gunging samudra pangaksami. Wong panjo kedhek wingi iki ulane ya salah mangsa mbuh. Rendenge kira-kira ya dobel. Iki udan kiriman, Mas. Nggih. Kiriman kondi kolor kowe tan. Ora tegese iki udan kiriman saka SMS ngono. Nyatane bengi iki penyebon Bapak Ulum sepisan mujudke syukur marang Gusti Kang Murbeng dumadi. Hajate kitanan ingkang putra lan sing kelorone saikemu ya ngresmekne ting listrik iki dadi ya diapa-apane kowe karo aku. Wong ting kok diresmekne kok iso. Nggih matur sembah nuwun. Kang Baku Kang Putra ingkang katemben dipun tetakaken. Saiki wis diketok manuke. Dadi ndak saru ya Mas, pancen yo. Lah paene yo sing diketok kuwi apa temen ketok gulune? Ya paling ndak ki Iso anu apa jenenge perbendaraan kata ki omonganmu kudu dihalusne. Lah lek sing ngalusne piye? Sampun dipun ketok peksine ngono lho. Dadi Apa ya penak kok iso. Mugi-mugi ngancika kadewasan ingkang mituwuh dumateng penyanipun tiyang sepuh. Migunane tumpak bangsa lan agama lan negara saya-saya keluarga agengipun menyanipun Bapak Ulum. Dadi nek wis bocah disunatne kuwi paling ora wis ngancik kadewasane. Kudu iso mecah pikirane, kudu iso merdeka masa depane. Mula nek duwe anak Mas, Pripun? kuwi arep kaya ngapa nek hukume agama Islam ya kudu disunatakne. golek lanang kuwi. Nan, kuwi kaya nggonku mbiyen enten Mas. Pripun? Nuwun sewu. Nggonku ki enek wong nun sewu lho. Pripun? Gen kula nu enten wong Cina arep mlebu Islam. Lah diomongi. Jenenge mualaf kuwi, mualaf. Ayo maklap mlebu Islam dalah diomongi yen arep mlebu Islam kuwi miturut agama Islam kuwi kudu tetak. Lah kamangka wonge numpun gedhe. Ora mek gedhe wis tuwa ngono ya. Wis tuwa. Lah delalah mlebu Islam maca syahadat. Begitu masuk Islam delalah sunat pun kaleksanan. Lah kok bocah cilik-cilik kuwi lho. Kok kurang ajar. Piye? Wong genah wong Cina lah nun sewu biasane akeh sing jare ora sunat. Nggih. Ngono kuwi ping mlebu Islam nindakake perintah agama salat. Cah cilik-cilik lah kok mburi jamaah delok wong Cina melu salat ki ra sunat kuwi leh. Kamu kok Cinane kalih Pak Yai pun didhawuhi. Wis sunat. Wong ki nek kepengin salat yen ora ngerti kuwi ning mburi imam. Dadi apa sing dilakoni imam lan jamaah ya kuwi kudu diterokne. Kabeh kuwi mesti padha. Cinane nggih napa menika mituhoni dawuhe Pak Yai. Ah iya. Lah kok cah cilik kuwi lho ora percaya. Cina melu salat kuwi ora sunat kuwi. Cina nu pas rukuh ngeten lah kok karo cah cilik dinceng. Sarunge dibuka. Lah Cinane batin apa adate wong salat ki ngene iki nek Islam ngono kuwi. Lah kok Cinane niku genti mbiyak sing ngarep. Iya. Lah sing ngarep ya kaget to, enek apa iki? Lah kok sing ngarep genti imame didelok ki enek apa? Lah di wong mburi ngati kok arep biyak-biyakan sarung, Mas. Gara-gara Cina sitok kuwi. Kuwi mergo lek anggone mlebu Islam ki ora tenanan ki ngono kuwi. Lah ya jenenge wong lak ngerti mlebu to. Islam ki kudune ki manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi sing tenanan ki kudune ki enek werdine ngono. Wah, apa Mas werdine? Ngene lho. Iya. Wah, piye? Ngene piye? Ngene. Dinteni kok malah. Lah ya wis ngene iki penak. Loh, Kowe iki kudu iso werdine kuwi malah jare wong mlebu Islam ki sing genah sing anu kudu ngerti werdine. Nah, wong Islam ki yen wong jenenge wong sing nun sewu lho nggih, non Islam arepe mlebu Islam kuwi sing diarani mualaf ki ngono. Iya. Yen pengen mlebu Islam ki paling tidak harus secara nggak langsung wawasannya kudu dijeroni babakan wawasan religi Agama. Islam. Wong yen pengen ngerti babakan Islam ya kudu ngudi. sing ngudi babakan kawruh kuwi marang sing wong sing ngerti. Iya. Janjane ya pengen ngerti. Ngene lho. Iya. Apik. Niki jelas. Aku demen lek ngene rada eneng santapan. Paling ora kowe mesti apa ki kasepuhmu bab-bakan agama mesti Ngetokke wah, santapan rohani. Nggih. Piye, Mas?
Ya wis ngene iki. Kok ngene iki lho piye? Lah ya ngene iki teges iki aku ki ya ora ngerti ngono lho. arep muni kemetak pendi lho. rumah saku ora. Wong kok lek kemetak, wong ki ya aja kok sok umuk ngono kuwi. Mula alhamdulillah aja disawang blegere wayang. Senajan to kaya ngapa wayang kuwi wis nemu pasemon. Kuwi lho. Ini. Para wali gitu menciptakan seni budaya wujude pewayangan ngeten iki wis eneng tegese. Kuwi. Ayo. Mula aja disawang kok wujude kulit. Senajan to wujude kulit ning ki duwe nyawa kabeh. Ora mungkin obah yen ora diobahne dalang. Ngono. Mula ana kelir, ana blencong, ana apa kuwi jenenge debok lan samu barange sak kabeh kuwi merga kuwi ya ana sejatining filosofi sing kudu dionceki. Ya iki lho. Ngono. Sing tak enteni iki filosofi lah juga iki. Kabeh kuwi mengandung filosofi. Nah, kowe pengen ngerti ora? Ya jelas pengen no. Ah, nek pengen ngerti ngene. Piye? Ya ngene iki. Wah, golek walesan iki Ora golek walesan Aku piye. lek biacok ndasmu ta lho. Tegese nuwun sewu Mak Cangik. Mula diarani wayang-wayang dideleh ning kiwa tengen. Kiwa tengen ki nggambarake kabeh menungso digawani saranduning badan ya kiwa ya tengen. Mripat ana kiwa ana tengen, kuping ana kiwa ana tengen, kabeh saranduning badan kuwi mesti kiwa karo tengen. Aleh ora mesti. ana gandingane dhewe-dhewe. Nggih, leres. Ana lanang, ana wadon. Nah. Ana ala, ana becik. Sing disunat kuwi Nyapa? kok mek tengah tok ora kiwa tengen. Oh iya ya. Langgonmu mbiyen kok ora dijikuk kiwa tok dadi ben separo ngono. Omong kok angger mlenyeh kok iso. Mula diarani wayang-wayang wajib sembayang. Ayo to jejere menungsa urip sing ning alam donya padha ilinga marang sing kuwasa. Wayang wajibing sembayang. Wayang iki tegese wajib sembayang lek wong Islam. Ngono. Mula wayang kuwi disendenke ana kelir. Kelir nggambarake langit. Wong ki paribasan urip sakjroning gawok. Iki lak digambarke langit. Roh. Ngono. Kuwi ya. Ngono. Mula wayang iso ngadeg kuwi dincepne ning debok. Wondene kowe karo aku iso ngadeg kuwi dincepne ning nggone bumi. Bumi kuwi mengandung gravitasi, mengandung magnet. Nah, ngono lho. Mula debok iki diibaratke bumi. Roh ya. Kabeh padang kuwi gumantung saka bulan lan srengenge. Blencong kuwi blencong. Kuwi saka tembung saka tegese blencong. Kuwi ngibaratke rembulan lan srengenge. Ngono. Suryane. Nggih, lah kabeh kuwi mau sing paling penting bumi. Mergo arepe kaya ngapa yen wis diomongke bumi ibu pertiwi, kuwi kudu sing ngestiti. Mergo jenenge bumi iki terus terang lho ya. Arepa dingge apa-apa kuwi wis sing nguripi kowe karo aku. Wong nandur njikuke ya ka bumi, ngombe njikuke ya ka bumi, mangan ya ka bumi, nyambut gawe ya ka bumi. Mula debok ki penting banget ngono. Kuwi lho. Lah saiki lek wayangan ra nek debok ngono. Lho, kowe omonganmu kok kono to? Wayangan ra nek debok, wayange ya mesti gawe debok. Lho sak momo iki tanggapan ning Amerika Serikat. Amerika Serikat ya. Cangkem nek merongos ya ngono kuwi kok. Omong ting pecotot. Bener, heeh. Umpamane ndek debok terus. Ya wong ki ngene lho nek kuwi nun sewu kuwi lak luar dari land, Mas. Oh, iya. Itu keluar dari land dalam arti filosofi saya. Nek umpama wong nyambut gawe kok dadi dalang mayang ning gone Amerika utawa ning mancanegara. Kok ora enek debok ning kono nggon wong modern lho, Mas. Oh iya. Apa-apa luwih modern Ganti kono. apa ning kono? Ya diganti styrofoam. Styrofoam. Ah, Wah, kowe cangkemmu ra merongos tapi kok omong ra cetha kowe. Styrofoam. styrofoam. Lah lek styrofoam ra enek. Ganti damen no. Iya. Lah lek damen ra enek, Bojomu lumahno kono. Ben keri no sewengi kok iso. maneman wong bojoku sik penak rumah tangga. Masa ta? Bojomu sik penak ta? Sik penak. Mbok nyilih sewengi ae. Loh, aja awakmu tok yoga-yoga kok nyilih bojomu tak wehne kok. Wong kok angger. Tegese sik penak lek ngladeni umpamane Mas Kluthuk niku sir dahar
daharan enek. Enek. Mas Kutuk niku sir Wah, lah. wedang kopi cemawis. Bojo kula niku setia Mas, tenan. Mm-mm. Bojo kula niku sok kala niku lek seniman kadang diukur dari babakan ekonomi. Ya. Aku ndek ngenane tau ki pas sepi-sepine tanggapan suro. Ki mulih Mas kula. Saya delok kas Delok ngedepi kas poso. poso ngene iki aku ya kelingan karo critane bojoku. Piye? Aku karo bojoku lak mesti ana seni kata-kata sandi. Dadi aku angger dodok-dodok no, angger mulih ngono kae ya. Tok-tok ngono kuwi bojoku mesti nyauri. Piye? Sisop-sisop siku sibeng-sibeng kok sitok-sitok silang ngono. Oh, karepe ben ora ngerti Ben ora basane ngerti wong basa liya. karo Iya, bojoku iya. iki. Terus Sisop-sisop siku sibeng-sibeng kok sitok-sitok silang ngono. kuwi tegese apa? Tegese sapa-sapa kuwi bengi-bengi kok totok-totok lawang. Oh, sila iki. Kowe ya Sila iki nek lawang. sila iki lawang. Lawang. Kowe ya nyauri. Aku ya nyauri. Piye? Si ak si Dik si bosi musiwe aku ya. Tegese Aku Dik bojomu dhewe kowe. aku ya. Terus bojomu buka Bojoku ya buka. lawang. Urung dibuka. Eh. Ya sik nyauri. Piye? Sibeng-sibeng si kok simul si opsi nggo sidu ngono. Tegese Bengi-bengi kok mulih ki apa nggawa duit. kowe bojomu ning jero kowe ning Jero aku ning jaba. jaba aku ya nyauri wong ya pas rendeng ya to. Eh. Si gak si Dik aku ngono si tange sisep aku ya Apa ngono. kuwi? Oh gak Dik tanggapane sepi aku ya. Terus bojomu Bojoku semonto apa nyari. ora? Asien simul si gak singgo sidu ya si turu sindang sidus ngono. Kuwi tegese Ayen mulih ra nggo duit muru turu kandang wedhus ngono jare bojoku. ya kowe saurono siru sindang sido sikar-sikar siko ngono. Apa kuwi? Turu kandang wedhus ning ya karo kowe ngono. iya. Engko simang-simang sisrin ngono. Apa? Singko mangan-mangan serintil ngono. Wong ngomong karo bojo kok dadak gawe sandi barang kok iso. Kok apik bahasane aku belajar ono Mas esuk. Oh, ora duwe. Lek basa. pengen belajar sinau Aja karo bahaya. Nganti ro basa ngene mesti selingkuh sampean. Wis. Lah bojo ora ngerti, keluarga ora ngerti. Lek pengen belajar basa kuwi sinau ning mesin sampean. Sin sapa? Asiban kuwi. Siban. Nuwun sewu, Mak. Nggih pripun. Mula alhamdulillah barokah maosaken syukur dumateng kersanipun Gusti ingkang Maha Agung. Ya. Dene panjenenganipun Bapa Kulum kasembatan sedyanipun ngitanaken Keng Putra. Bener. Aja disawang udane ning ki barokahe Betul. Gusti. Udan ki barokah bener sih. Wong kabeh kuwi tetep ngangge banyu. Wong lambe yen ora ana banyune ya ora iso ngomong. Irung yen ora ana banyune ya ora iso ambekan. Mripat yen ora ana banyune ya ora iso melek. Saya-saya kuping yen ra metu banyune ya ora iso kepenak. Iya. Ning aja akeh-akeh. Jenenge kopokan kuwi. Ning aja akeh-akeh. Lho memang sak randune badan iku mesti enten kok Mas. Enek banyu. Kandungane geni, enek kandungane bumi, enek kandung. Saiki tak takoni. Piye? Ngomong soal udan iki. Iya, iya, iya. Udan-udan ki paling penak ngopo? Ya paling ora ki ya tetep karo keluarga ngumpul, Lah aku terus ngopi. ngopi bener. Terus dahar telo. Saya nek enek apa kuwi roti bakar. Aduh, ora penak. Golek sing anget-angetan Mas. Salah. Ngombe wedang kopi susu. Salah. Lah piye? Udan-udan ki ning dinding kon paling penak ki ngiyup. Lah kok iso? Lah kowe tau tumon udan-udan terus kowe ngombe kopi. Udan-udan kowe lingguh karo bojomu. Ora kembloh lho kowe. Sing penak ki ngiyup dhisik lek wis ngiyup lagi ngombe wedang. Tak omongi, aku kalah merapopo Mas. Oh. Nenek ngomong perkara udan pun jajal-jajal kalih kula. Ah, gila untuk pengalaman lagi. Kowe roh mbulaan apa ora? Roh, Tengah sawah. ngerti? Kuwi umpama kowe tengah sawah ki udan. Kowe paling enak ngiyup ning ndi? Loh, Kowe. Ya minggir no. Ya ora iso to. lha iso. Neng tengah sawah bulak. Lho lah nggih. Tengahe udan kowe ngiyup ning ndi? Piye Mas Luduk? Ayo. Loh, manut aku. Loh. Kok Kowe manut ning ndi? Yo lek nang kendaraan yo ngiyup nang kendaraan. Lho, apa enek kendaraan kowe? Mungkin nang tengah. Nang gubuk. Lho, apa enek gubuk? Lah sing penak nang ndi? Sing penak ki manut nggone sing ngiyup. Lho. Sak nggon-nggon anggrene nggon ngiyup yo. Lah aku lak ngomong sing udan lak tengah, manut nggone sing ngiyup. Padahal sing ngiyup ki ning ngeroke bojomu. Dadi ya Ya aja ngomong roke bojoku. udan. Suarane udan piye? Ya beres ngono. Ujane bres yo. Krotok. Salah kuwi jan. Ya Salah. Suarane Salah wis. Sik to anggere ngomong urung kok salah. Tambut raimu kok iso. Suarane udan piye? Ya krocok-krocok. Salah. Sing bener piye? Sing bener ki suarane udan ki oh wow.
Lah kok iso? Lek ora percaya pas udan kae kupingmu betono karo bukan. Oh wow. Suarane udan piye? Oh wow. Sing muni apa nih kuwi? Udan Ya salah to. Lha apa? Cangkemmu ngono lho. Su ya. Lek kalah nesu Mas. Mas Pitik. Ayo kowe nek udan gone adem ning ndi? Lho, gone adem ki ning sikil sok kala ki di kaos kaki. Ah, kleru kowe. Apa lara apa piye? Gulu. Apa Sok lara? kala ngesal kae. Apa arepe gondongen kowe? Weteng. Peteng apa? Sok kala diwere Mason. Apa mules? Gone adem ning ndi? Adem ki nggone ning kelek. Lah kok iso? Ah, kowe nek tuman wong kademen terus nggoceki sikil, hi ademe. Mesti ning kelek ngene lho. Ngiyup ning emper tuku. Lho, ademe. Ademe to, Mas. Udan. Ngono. Udan gitu. Ngapa kok sing gak sawang aku ya. Sampe rambut udan. Ndak duwe. Rambut udan. Ora duwe ya. Ngomong-ngomong soal udan. Ya, Iya. ngono. Suara udan? Oh wes ki mau. Iya, iya. Saikmu udan deres ki paling penak ngopo? Wes dijawab Loh, ngono. iki enek neh Mas. enek Ngiyup neh. ngono mau. Enek neh ki. Udan deres ki paling penak apa? Ya paling enak Ngiyup. ngiyup. Ya, bener. Iya. Loh, piye ta kowe iki? Ya wes bener berarti ki. Kok kadung dinteni lho kowe iki. Lah ya bener sarepe nyapu lah aku iki. Terus ke siden Nggih. sesendunan Mas iki. Ingkang Iki. baku panjenengan kula kapatah dutaning panglipur, Mak. Nggih, Mas Klitik Lutung. Menghimbau untuk warga masyarakat Tulungagung bahwasanya kurang 2 hari lagi Iya. atau 1 hari lagi kita menghadapi wulan Ramadan. Ramadan. Monggo sami mendekatkan diri manembah ing Gusti pados pahala. Ayo golek pahala sing saoke-okehe. Saya gedhek-gedhekke. Aku arep nyuwun karo Jeng Iin. Nggih, nggih, nggih. Iya neng. Berarti benjing pun traweh nggih menawi Sabtu menika pun poso nggih. Nggih, seperangan sampun wonten. Nek lek himbauan dari pemerintah mungkin hari Minggu, Mas. Insya Allah. Apa jenenge tanggal 29. Kowe aja ngisin-ngisini lho. Kowe kaya sing kepungkur, Ora aku. kewirangan nih. Ngopo? Omahmu kuwi gara-gara Poso ning omah kula iki lah kok roro ki cula lak duwe langgar teng omah. Lah kok roro ki bocah ki kesregepen kira-kira. Nggih. Jam 10 ki lah kok wis munyuk-munyuk tangi turu mara ning langgar. Lah kok nyekel mik ki roro muni to. Aku ya kaget tak kira ngopo. Lah kok nuwun sewu dumateng sedaya warga masyarakat. Sahur. Sahur, sahur. Monggo sahur, derek-derek sahur. Iki jam 10 napa? Jam 10 bengi. Lah jamu kok tak delok wis jam 3 aku ya bingung aku ngono. Jamu mati to Kak? Jam kula mati. Oh. Lah kok bocah niki lho, hei wong gendang. Kowe iki ngawur yae nang gugeki wong kon sahur ki lho. Lah kok niku neh muni. Lho. Kleru ta iki mau. Jam 10 tak kira wis jam 2 jam 3 kadung mbukeki wong. Kono baleni aku ngono. Akhire kula ya nyekel mik neh kula. Mas. Iki nyekel mik neh terus piye kae? Yen pangapunten derek-derek katuran turu malih. Klentu. Klentu aku ya ngono. Klentu aku lek ora. Monggo ngono iki kudune lek disawang ora. Tinggalane sampean. Apik. Lentu, derek-derek lentu. Ilmune Tinggalan to karo aku. Tinggalan apa wis mati lho wong. Aku kuwi mbok tak ditokne wong dilukas wis karek tanggapan. Anu ceritane jenengan poson kok pripun ceritane? Ora ada cerita. Tenan kowe aja ning gone lurah eko kowe. Apa? Wis iki ketoke dalang iki wis pendonane platah iki wis medeni. Lah apa? Lah wingi jemaah apa kuwi salat bareng to? Traweh iki lho. Aku ya etok-etok ya ning mburi ngono aku karo Ndayarana. Batinku dalang kok kusuk men aku. Wah, enak kae leh ndonga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ngono kuwi ya enak. Bismillahirrahmanirrahim. Terus bar kuwi. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah jane. Sing burak kudune amin. Lah kok enek cah cilik ki ora laras. Amin ngono kuwi. Amin Lek. Lah kok kono noleh sing laras to lele. Lah kok nyeneni bocah cilik ki lho. Sing bayaki ngene iki sing bayaki lek wis ngene iki non saya lho menika. Piye? Poso barengan karo Pilpres.
barengan karo Piala Dunia. Iya. Iki sing bahaya iki. Sok kala ki wong ki lek budal ning langgar utawa budal ning masjid, kuwi mesti sok gawe ageman sing ndak sesuai karo apa sing diayahi. Iya. Wong ki lek budal ning langgar nggae ning masjid ki mesti gawe baju koko. Kuwi enek tanggoku gawe baju koko tuwipis, jerone kene ki enek sing gawe kaos kampanye. Heeh. Sing salat ning mburi ki kadung wis niat. Heeh. Ngarep didelok coblos nomor 4. Aduh, apa. Ngono kuwi yo njaluk kancan. Nggih kaos lho kaya ngopel kuwi. Ngono. Wis salat kuwi sitok ngene. Ngejak omong ki rumah sama aku ki salat khusuk ya bocah omong kowe iki. Terus ngono nyaplek sitok. Ki lho piye ki? Kamu kok salat. Kamu salat. Ki lho piye wong aku salat wis khusuk jak omong ki lho piye? Terus imame piye? Sitok ngene. Lho, ngono kuwi salahno. Goblok. Senenono. Ngono kuwi imame kok ya melu ngeram iki lho nyapon lho. Tadi sak langgar iki kayak sing khusuk. Mbak In. Priyayi le putih resik, apa-apa sarwa ketok. Umpamane Mbak In Mas ki ngunjuk teh. Nggih. Mengko kleler-kleler ning guru ketok teh. Diterusne ora iki? Ya. Umpamane ku nek ngunjuk teh, Lek ngunjuk kopi. Ngunjuk kopi ning kleler-kleler gulune ketinggal ketok kopine. Asik. Nyapa kok asek-asek? Niku nek ngunjuk kopi. Kopi, ya. Saya niki lek Imas ngunjuk wedang susu. ning Kleler-kleler. Nek ngombe teh, Nek ngombe teh. mesti kleler-kleler ketinggal teh. Lek ngombe kopi. Ya Lho, kleler-kleler mesti ketok kopi. Kopine. Oh bocah resik kok. Lek ngombe susu. Umpamane ngombe teh. Ngono. Ya. Lek ngombe teh. Matur suwun tinggalamu. Lek ngombe teh pripun? Kleler-kleler ketok teh. Lek Imas ngunjuk wedang kopi. Kleler-kleler ning guru ketok kopine. Lek Imas ngunjuk wedang susu. Lek ngombe teh kleler-kleler ketok teh. Walah, telek. Tegese ki lek ngunjuk wedang susu ki piye ngono ki karepku takon jawab. Piye? Saged ta mboten? Ndak iso. Lek Imas ngombe wedang teh ki ketok teh. Iya. Lek Imas ngombe wedang kopi, kuwi Ketok. mesti ketok kopine. Iya. Nek susu Ora usah dadak ngombe, wis ketok bocah iki. Ora maksaku ora. itu penunjang protein bergizi menurut tubuh kita masing-masing. Lah, Teh piro? Nah, 4 sehat 5 sempurna. sempurna. Sing kelima ki harus susu. Susu. Dadi wong lek ado kok susu ndak sehat. Ora sehat. Jangan nggih kersa susu. Ya doyan lho, Nduk. Susu itu adalah protein hewani. Heeh. Iya tadi itu Sing teko hewan, sing Lah kuwi mbung. Kuwi asi tumrap bayi. Bayi. Ngono lho. Wong lek kaya aku ya karek ndelok-ndelok cek dingengin apa ora aku ya ngono. Aku tahu perkara susu iki mau numpak bis ya geger lho aku. Nyapon Lah, meh. napa? iki. Lah wong enek bocah apa wedok enom nggendong anake. Aku lak numpak bis Harapan Jaya kuwi to. Harapan Jaya. Kuwi nek Jakarta nek basa Jawa ya Harapan Jaya to. Delalah niku mampir tenggene Partomino to, Mas. Pertamina. Alah, kuwi nek bahasa Indonesia nek Jawa pra Partomino apa piye? Delalah niku terus kula lak oper bis Mandulu. Mandala. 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 Kuwi nek ilate wong Jakarta, nek ilate wong Bandung ya Mandulu kok iso. Tumangsamu basa linggo ngeten to. Kula lak tengandinge ngeten. Lah anake niku nangis. Basa nangis iki terus ndelalah kok mboke semoto. Nangis ae wong asir enek aja nangis ndang mimik iki lho. Wong mimik wis dicepakne lah kok ndelalah anake mimik celep. Aku ning ngandinge iki ya ming batin kok ora ditawani aku. Ya ora maksa. Aku lak meneng ngene to, Mas. Heeh. Kono mimik ya tak matne ngono ki apa ya seger ah ngono. Batin aku batin. Bayi kok. Delalah bayine keturun. Basa bayine keturun ibuke merasa nyaman. Lah kok buke melu turu. Tak delok kok padha turune aku wis ayem wis ora rada kebrisingen aku. Iya. Aku terus melu turu. Lah kok nom langkah ril sepur. Gruwadak. Lah kok mimike bocah kuwi ucul. Lah kok mboke malih aku mak gruwadak lah kok kene mak gadul ngono kuwi. Lah mimike mlebune nggonku aku. Allah. Ampun Mas Rawase pripun? Wah, aku terus meneng ae tak kira spidole kondektor ya ngono. Lah kok Mbak Mas. Salah iki anu ki
Ceritamu ki termasuk cerita sing ngawur ki. Kok ngawur? Kowe iki jeneng seniman ki enggak boleh lek cerita kaya ngono kuwi apa neh ning ngarepe warga masyarakat Tulungagung ki Mas nggih. Kok kowe ngantek mapek terus kowe nemplek kudune ki toleransi. Jenenge karo aku dulur ki kudune sisih hedek ngono lho. Kok kaya Malah wedhus. sih, Wong aku ki Jajal dirungrum Mas Lirik. Ya dirungrum iki Mbak Imas. Aku arep jajal njenengan rungruman karo Mbak Jerman nasibe piye? gegarane wong akrami. Sik, aku sakjane jare pengen jenengan iki ciri khas jenengan yam-yam ya udun. Lam-lam. Aku wis kadung kuwi. Dudu kowe apa ta? Lam-lam. Lam-lam mawon, jane aku demen lam-lam Mas. Apik nek jenengan lam-lam tenan. Apik ya? Heeh. Apik mergo iki terakhir. Kaya suwi ndak temu. Terakhir niki dipek-pek lho Mas lek nembang. di HP-HP. Lah nggih di HP-HP kula singkatan niku. Oh iya. Ya nek perkara apik aja mbok singkat. Piye Mas? Oh, Kleru to? apik ya apik kok iso. Oh ya sepurane to Mas. Kleru karo Lah nek mbok singkat nek apa-apa. bakul cilok, bakul pentol bahaya lho kowe. Pak tembas tole, Pak, ngono kuwi lah. Oh, wong kok iso. Lah. Aku kelingan mimike ibuke mak lho. Ngomene iso pas ngono aku ya seneng. Iya. Lam lam tilam. Sae nggih Mas nggih. Sae wong niku. Paraji iwatan. Ampun kuwatir. Jenengan kalih kula niku insyaallah kula saged ndereken jenengan. Alhamdulillah kula matur. Paku lingan. Paribasan poso niki jenengan kalih kula mung netepi kewajiban minangka umat Islam kita. Poso Bajingan. Wong dulure nembang kok kono jagongane ning gerdu ngarep lho. Ngarep kuburan kuwi lho. Loh. Nek. Danon. Ayo. Kandese luwese aduh nimas Menang. ning kuning Digandeng to? Apa wae bojomu melu rawani piye? Kadung ngene aku. kok mesti adu-adu Ya nyapa aku tenanan. Wong ki gandrung ki ya dipendak dirum-rum ki karo jenenge ki lho disesuaikan karo keadaan. Nah, lek ning panggung. tontonono Ning kuning. iya nek kowe ra cemburu bojomu karo kowe tur meneh ya ora wedi kelangan wong rae kaya cidhuke lho Loh, ora kaya ciduk tapi lak bojone ayu bojoku. Hati-hati lho wi. Wi tenanan apa guyon iki mau? oh tenan Sumpah kuwi sing nyawang bojoku ayu ki berarti wong sing anu khilaf. Loh, ning ngene Mas, aku mau klarifikasi neng ae. Seseorang wong lanang kuwi harus mengagungkan istrinya sendiri. Loh, Bojoku lah yang terbaik. Loh. Istri lah yang terbaik terayu. Nek ngono. baginya Mas Eko, tapi kanggoku tetep kaya botol kecap. piye Kowe lek garapi bojoku diomongne anake lho. Kuwi gampang wadul mboke ora. ayo jajal Ning kuning. Apa to iki? kowe rasah Ganggu to nyuara iki. swara ketoke kowe sing Dubbing. aku sing muni mangap aku sing dubbing dadi metune ning gone kaset ben iso padha Siap. ning kuning ayo Mbak keluarga besar Pak Kulum ning kono lho arep mbok gua Hati-hati lho jenengan malati lho lek ngidu. wong kok nembang Ngawur. nek lara ki dimpet ngono nah Lancir kuning
arep mbok kuwak ning ndi kowe? Ayo mbok kuwak ning ndi kowe? Ayo arep mbok kuwak ning ndi? Ayo. Apa enek lho, bawa kok mengguk iki. Jane mau tas keserorotan apa lho? Biasa aku bar maem anu ki cem-ceman anak sinden ki aku. Biasanya niku malah jampi to Kang Mas. Lah, anak wis tuwek, Nduk. Cakepane? Gandese, gandese, janggute. Enak toh? Gah! Iki lho, Gah! Imas, Imas. Kowe penak basa pas mbok kene aku bar mbok nguyuh. Asem iki. ngono kok ya doyan Mas. Padung tak dilat iso kecing-kecing piye. Aduh, Imas. Iya. Asik-asik.